Oke, hari ini kita akan melihat bocil-bocil mancing ini guys. Guys, dikondol guys, dikondol guys. Entuk mundi. Hah? Lo gak entuk piro? Kamu digondol loh nih kirimu. Kayak sekolahane Rizky kan yang dhuwur ya. Jadi yo ngene iki nyebut sekolah yo karo mancing ngene. Dene sangu pancing ben gak jenuh nunggu ini. Ciri-ciri wong lanang setia di ngene iki mancing nunggoni sing gak pasti. Mbuh oleh mbuh ora ya pangkas tetep ditunggoni ya ora. Coy. Oke. Sawan jenengmu? Jenengmu sapa? Rio. Pas piro iki? 5. Gak jam piro mau mancing? Hah? Bar peduk. Kayak digondol kayak. Nanti pakane. Mau pakani ora? Ora mau pakani. Kira kelem gondol tadi. Pakane ndi pakane? Kon mancing iki lho Duta. Dut. Kilo akeh lho Duta. Wih gowedi wi. Karena ning kene panas-panasan. Yo. Yo. Sopo lali ya jenenge sapa? Rio. Wis sekolah ndi yo? TK. STK ndi? Oh, Pogong. Omahe Pogong iki. Oke. Iya kon gondol pira nek pakane. Jaluk sing Dang, pakane Dang.